bingkis manis kanggo Bapak Kubu Mamet saking Ranca Jabar. Ora ketinggalan kanggo Bapak Haji Narta, Bapak Haji Kartana, Bapak Kubu Bodas, Bapak Caran. Sajake ketemu karo bebaturan sing kenalannya Bapak Mame pikir karuan nimbulaken tresna gumerlang ni dadang yang tresno wis mlebu sejerone kalbu ora bakal pilih bulu yen awan pojaan Mame Dimas gandulane ati sing tak sayang sing tak kunja awan awan bengi sepiran larane Bapak Jino sepira blenake yen ora kelakon duku wayang atem sun remuk ajure bisa diilangaken tetep bae demen lurah idi perasaan sun keganggu yen sedina ketemu kelingan kenang asopane kebayang ning gantenge Mas Sojil mungkin temen rasane Mas Sojil dapat bisa duwe karang taruna kelingan kenang karang taruna gadel karang taruna gadel karang taruna gadel kangen kula ngerti karang taruna wis pada duwe rapi tapi kepriben karang taruna bisa klarang kangen sing percaya karang taruna karang taruna gadel yen sedina ketemu kelingan kenang karang taruna kebayang karang taruna maning mungkin temen rasane karang taruna wong demen ana sing duwe kelingan ning karang taruna
salah mundur larang cinta beli bisa dicegah tapi lamun tetep maksa ulane bedini ngedosa sun watir bongkar sebab sing teka meningge kene batur maju salah mundur lagi